Nastar, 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 renyah lembut, lumer di mulut. Nastar, nastar, nastar Bu Slamet, rasanya nanas banget. Nastar, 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 renyah lembut, lumer di mulut. Nastar, nastar, nastar Bu Slamet, rasanya nanas banget. Payu-payu. Pak Don iki lagi sias kondur to, Pak? Iya, Le. Dongakno wae muga-muga tabungan berjangkane Bapak iso cair dalam minggu iki. Ben Bapak iso mudik. Amin. Sik sajian bakso lagi laris to, Pak? Ya lumayan. Ing sasi poso ngene iki rak ora entuk dodol awan to, Le. Dile ku buka iki ya ming jam 3 sore tekane jam 10 bengi. Oh, nggih. Malah sakit jeleren, Pak. Ayo. Mengko nek wis numpak bis ngati-hati lho, Dek. Jaga mata, jaga diri, jaga hati. Lemu meling ki lho, delidir kaya angkutan lebaran. Kan jadi demi keselamatanmu to, Dek. Ra nyangoni kakean titik. Dek. Bodo dino ketelu, aku nenggonmu ya? Ngopo? Loh, ya silaturahmi no. Rasa. Nastar, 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 nastar. Loh, Meh. Dara. Dodol nastar saiki. Kowe kok reti? Lah ket mau lho bengak-bengok nastar. Mosok meh dodol lincak. Kan ya ora mungkin. Iya, Ndra. Tak nggo tambah-tambah jagan bodoh. Nggo nyangoni ponakan-ponakanku ka lho. Alhamdulillah. Mulia sekali hatimu, Meh. Walau agak buruk rupamu. Ranu kone malah. Rasa ya rasa. Ndak ditakoni neko-neko lho. Sok wae nek pas ora lebaran. Ya justru nek ora lebaran. Terus aku neng nggonamu. Ya malah ditakoni neko-neko to, Dek. Ora sasik. Tahun ngarep wae lho nek awake dhewe wis lulus. Lah ngopo? Aku urung siap. Poso. Marahi kele. Lah mutawa mau piye? Nastar, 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 renyah lembut, lumer di mulut. Terus, nastar Bu Slamet, rasanya nanas banget. Nek dincipin entuk ra? Ya ora oleh no. Membuka segel berarti membeli. Wah, nek dincipi ra entuk ya ora percaya nur omonganmu. Lah terus piye? Ini meh. Zaman saiki wis ra jamane dodol panganan kok tawa rasane. Wong wis do ngerti nek nastar kuwi rasane nanas. Ning apa yang membedakan nastarmu karo nastar liyane? Bedane apa ya? Wong aku gur ngedolke nastare Bu Slamet lho. Nah, nek kowe ra iso mengambil kesimpulan, cara tawamu kudu diubah. Diubah piye? Mainkan emosinya. Ya wis, aku balik sik. Mengko nek balik hati-hati aja wengi-wengi. Wengi ya ora apa-apa lho, Dek. Akan malah rame to dalane. Ya justru rame kuwi, aja wengi-wengi ndak ngantuk. Wayah kaya ngene iki lho, rawan kecelakaan. Mudiman karo mongso. Hatur nuwun ya, Dek. Gelem iman karo aku. Pancen iki kekasihku sing paling gemati kok. Kasihmu sing paling gemati, Iya no. berarti enek kekasihmu sing rapati gemati no. Wes.
Mulai. Makanya ra ketemu orang minggu lho iki, Dik. Pasang jarak perkara kuwi. Bagaimana asal-usul nastar, sejarah pembuatannya, kegunaan awalnya, dan sebagai simbol apa? Apa? Loh, kok malah takon nih lho? Wong sing dodol nastar iku ngono kok. Usulanmu ora mengandung solusi blas. Filosofine nastar iku lho apa? Walah, wong ana mlikur kok kakean takon. Duwe HP to? Browsing. Jaga kesehatan ya Pak, ben boten kumat kados sasi wingi. Ya wis, kowe ya jaga kesehatan ya Le ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe iki kok seneng kamu ngageti wong to, Meh? Wis pirang episode to, lek mau ngageti aku. Diam, Roma. Aku kemari membawa nastar Bu Slamet. Rasanya nanas banget. Kayak kon nyapake. Aku itu dodolan. Tukunan. Gah, radojan. Bul. Bapakmu bojo tani iki mulih to? Heeh, ngopo? Pas zaman Belanda dhisik, kue nastar iki adalah simbol penyambutan untuk orang yang dihormati atau dicintai. Warna kuningnya melambangkan koin emas dan kehangatan keluarga, Bul. Apa iya to, Meh? Kandhani ya. Oh. Dalam banget yo, Meh, maknane yo, Meh. Yen kowe nukokke bapakmu nastar iki, terus kok keke pas bapakmu mulih. Bah, mesti bapakmu bangga karo kowe, Bul. Mesti terharu. Anakku lanang, matur nuwun yo, Le. Wis, aku tuku siji, Meh. Nah, ngono lho. Piro? 50.000 saja. Aduh. Ditku gari 20.000, Meh. Kurangane engko sore ya. Oh, sore tenan lho. Aku ngubungi arep balik kampung soalnya. Iya, beres. Nastar. Anyar ora iki? Ya anyar no. Mosok kene dodol panganan second. Lah kok ora kebak? Makanan eksklusif ki yo ngene iki, Pak. Mengutamakan rasa dan kualitas. Ora kok jumlahe. Tawe piye? Selawe ndoke. Rugi no aku. 30. Ora. 35. Matur nuwun. Terakhir ya. 45. Yus. Oke. Padi sithik-sithik ra masalah. Jojo 55. Oke. Senengane mbokku iki. Seneng banget iki mesti gak gawe kayak ngene iki. Buka, Bol. Dra, Es kampul, Mas. jenenge wong poso. Ku ya buka. Lah kok mung sego siji, tempe siji, ro banyu es sih? Apa wareg? Ditku cepet, Indra. Tak nggo ngebis esuk balik. Aku mau yo bar tuku nastar ngene Sumeh. Weh, akhirnya kepayon sih, Mas. Jarine Sumeh, nastar kuwi simbol untuk menyambut orang yang kita cintai. Sok bodo ku lak bapakku mulai ya. Oh iya. Pun Mas. Nasi siji, tempe siji, air es. Kang salah Bu. Tak bayarin, Bul. Tenane. Tenang, tinggalan. Oke. Bayar Fadra ya, Mas. Matur nuwun ya, Dra. Ya, hati. Salam ke bapakmu. Mas. Es kampul kunti. Teki. Jangan baik. Nyat dodol pura. Gua kiri lo.
iki sidane Bapak Resido Bali le. Tabungan berjangane Bapak durung iso cair. Bapak ki isin nek nganti mulai ora nggo duit. Isin karo sedulur-sedulur karo keluargane ibumu. Tur aku wedi nek simbahmu nesu Bapak diwirang-wirangke kaya taun wingi kae. Jujur wae Bapak isin lek di ngono-ngono kae. Nggih ampun, Pak. Mboten napa-napa, Pak. Ya wis ya le. Insyaallah. Go nek ana wektu, ana rezeki Bapak tak mulih. Sehat-sehat ning kono ya le ya. Assalamualaikum. Nggih. Waalaikumsalam. Bul. Meh. Bapakku ra sida balik. Lah terus kowe meh mudik kapan, Bul? Cik urung ngerti, Sis. Aku karo Asis balik bengi iki, Bul. Ya. Duit mawan mau. Tak tukune meh. Bul. Kanggo ibumu. Ya meh.